Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ba'adzulati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa alaihi wa sallati wa mariyati wa sallamu alaihi al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahu wa ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa amatana bi asrarihi wa a'ada 'alaina bi barakatihi amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma salli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa ashabihi wa sallim ajma'in, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabus sholati ayyadha kitabus sholat utawi iki iku bab nerangno sholat. Sampun ngulang ya. Jilid satu kita bersama sudah ketemu semua. Babu utawi iki iku bab kaifa hale kaya apa furida diwajibake belum ketemu kan sama belum furida diwardoake apa as-salatu sholat fil isra'i ing dalem waktu isra' mi'raj. Waqala lan dika sinten Ibnu Abbas, Ibnu Abbas hadatsani Abu Sufyan fi hadisi rokla. Waqala maka ngendika sinten rokla Ya'muru merintah na'ing kita yakni ngersa'ake ingsun an-nabiyah ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merintah wasidaki ing sifat jujur wal'afafilan ing sifat belas bun hiroklah. Nanti didawuhi Kanjeng Nabi, diperintahkan oleh Kanjeng Nabi, dengan gadai sifat kali, sifat jujur kali, sifat welas. Gadai sifat lurus sedek kali afaf ni wangel. Nek sholatnya gak jejek, boten tepak, gim boten sakit afaf, gim boten sakit jujur. Wong niku nek atine yo gak tata, salate gak tata, biasae yo niku. Mboten saged temen wong e apa maneh welas. Temen ae mboten apa maneh welas. Wong welas niku biasae wong temen. Wong niku kadang welas iku ana karepe. Welas sing temen iku angel. Jujur sing temen iku angel. Karena jujur itu salah satu sifat wajib Nabi Muhammad. Sidik, tablek, amanah, atau
Hadatsana Yahya bin Bukair qala hadatsana Al-Lais an Yunus an Ibn Syihab an Anas bin Malik qala kana Abu Dzarin yuhaddisu anna Rasulullah sa'ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku furija ditalakan ansak fi baiti saking atapi oma ingsun wana hari utawi ingsun iku bima kata ing dalem kota Mekah fanazala moko tumurun sinten Jibrilu malaikat Jibril fakaroja moko mbedel sinten Jibril sotri ing dodo ingsun sumago salam moko basu sinten Jibril uing sodri bima izam zamak lawan banyu zamzam sumaja mongkong ni teko nekak ni sopo Jibril bitostin lawan korok minta bin saking emas wadah-wadah muntaliin kang penuh apa apane hikmatan hikmai wa imanan lan imani fawroho mongko ngebegi sinten Jibril ing sodri fi sodri ing dalem dodo ing sun bon. Ini Yahya bin Malik, Yahya Bukair bin Yahya bin Bukair cerita akan bon, dipungkirin akan jadi Anas bin Malik niku nanti cerita Rasulullah niku nanti dibedah dodone kali malaikat Jibril. Rasulullah ngejeri-jeri Rasulullah nanti disuwek dodone kali malaikat Jibril. Rasulullah nangis. Kemudian dodone malaikat Jibril ini digosok, digobrol. Jangan saat ini diresingi dikasai kali baju jam-jam kali malaikat Jibril mari diperseni matang-matang Jibril nungganang langit betul wadah teko emas isine hikmah kali isine iman atine kanjeng Nabi dibuhi karena kotorannya diperseni terus dibuhi mana diiseni ambil hikmah ambil iman wis sumat bako mongko nuli sumat bako mongko nuli anutup sinten Jibril huing sodri sumat akhoda mongko nuli dantek no sinten Jibril biar dikelawan tangan ingsun faroja mongko ngejak budal sopo Jibril bimarang ingsun ilas samai dunya malang langit dunya balama citu mongko semangsane teko sopo ingsun ilas samai marang langit adunya ing dunya pakola mongko ngendiko sinten Jibril dikhozini samai marang penjaga langit bon. Barang kanjeng Nabi niku mari dibedel dodone diisi iman diisi hikmah. Kanjeng Nabi dibisi yang malaikat. Cak, jangan. Kanjeng Nabi kekasih ini Gusti Allah, jenengan kula ajak dolen iki. Oh, nggih monggo. Kanjeng Nabi dijak dolen kali malaikat Jibril dijak ziarah, tangane dicekel, dijak budal ngelewati langit-langit jenenge Isra ni. Budal nang langit dunia sing ketok bumi teko iso niki lanjut kan ketok langit ta pundi sik langit ayo pundi ana iki lak langit nol mas jadi tak bakal langit sampe ujung iki gak ada langit sing ketok teko bumi niki langit Jibril budal kali Kanjeng Nabi tutup langit sing nomor siji Jibril bengok bukan lagi cak aku teko citro lo wa bunga bunga ini tau tau saat ini lah wa
ojo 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 nih ngomong kiai ini di WA di SMS enggak aja nih ngomong kata Mbak Rudun ngon jari Jibril iftah bukan langit bumi kola ngucap sopo khozin man iku sopo hada iki kola ngendika sinten Jibril Jibril kola hal apa to iku maka sertane sira sawa dewa siji kola naam yo mai sertane ingsun Muhammadun iku mai sertane ingsun Muhammadun utawi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Jibril ditakoki lan apa cak Jibril jenengan kok dugi sampeyan ngejake wong ta terus karo jawane sampeyan ngejake wong ta iya lah sapa sing sampeyan jare gini iki jenenge Muhammad kekasihne Gusti Allah oh iya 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 gak popo gak popo faqala ursil ilahi wis ngomong-ngomong malaikat aku gak wani suka nang wis jan budal ae buka langit nomor siji dibuka langit nomor siji Mas, saking mulia nih Kanjeng Nabi rekreasi nih lho budal nang langit rekreasi kenapa kok Kanjeng Nabi di Isra Mi'raj tuh sampai Gusti Allah dikai hiburan sampai Gusti Allah kok sebab Rasulullah itu nalika susah boten nate ngersu napa man nalika susah boten nate ngersu ngar ben bayangno sampeyan bayangno Rasulullah duwe bojo jenenge Ibunda Khadijah sing wayu wis nang donya gak ono bandingane cek durung duwene Aisyah wayu semonyor-monyor sugih pisan lan sampeyan ngene jenengan wong wedok iki sak jamaah iki dibungkus dadi siji dicor diudek terus wajahnya didatangnya ini kalau dijasih jika gak cukup gak cukup ini kalau dijasih itu wayu cari ini orang yang buat terkenal wayu istri ini kan jenis Nabi ya ini itu loh sedoh bentakan nanti ini itu sedoh loh, wis kano teman berjuang kan jenis Nabi 3 bulan kemudian ditinggal pamane Abu Thalib sing backup Kanjeng Nabi berjuang. Tambah 3 bulan setahun ditinggal wong loro sing paling nguatno Kanjeng Nabi berjuang di agama Islam. Ngene Kanjeng Nabi nangis nek dilu. Mbok meneng ngempet terus nek bengi salat, nek bengi salat, nek bengi salat, tapi Kanjeng Nabi sedih banget. Boten stres, boten putus asa Kanjeng Nabi. Nah, ulang bagi nanti lah putus asa, jangan urus, pusing apa? Nah, Kanjeng Nabi bawakan tetap berjuang, tetap ibadah. Akhirnya rusuhane atine Kanjeng Nabi dibongkar oleh malaikat Jibril. Gusti Allah mudun, nangone Jibril. Bril, Jibril kalau Bril kekasihku Bril saat Bril susah Bril, ya apa carane arek iki iso seneng? Akhirnya dijalung oleh Tuhan. Tapi saat dulu ini nembus langit cici, aku kudu diri si dice dodone. Lagu lambe jenengan kepingin munggah banget cici. Loro terlu sampai pintu sidrotul muta tutup baitul makmur. Lambe jenengan dodone kudu bersih dice. Dibersihin dice, disucain dice. Baru roh langit. Baru roh namanya? Semerap namanya? La? Jenengan semerap langit batu saat tinggi. Semerap lo batan endi. Saya nemu bujukan. Temen lo saat ini kaya gak harus yang lo langit endi langit tuh dingin. Batan dan terus yang lo langit. Langit mau jari-jari gitu batan. Jari ini mau mulai kalau langit mau jari ini. Nek langit-langit memang iya. Kalau langit saya belum yakin nek jenengan iki sing ora langit. Nek kepingin ora langit sing tenanan, buka dhisik dodone dibersihne dhisik.
Batu baru ngerti langit isi tenang. Tapi yang rumah kudu susah disini. Hanya nanti ini kudu susah disini. Baru bisa rumi roti. Lani ya susah disini kira-kira. Ya jangan susah yang murung lagi ya. Nek dungu ya Allah, ulang ini buatan jenengan paringi susah nama ya Allah. Kaji Nabi buatan, nek kaji Nabi tambah jalan susah. Kaji Nabi, Gusti, ulang ini jenengan paringi susah. Ulang ini jenengan paringi miskin. Ulang ini jenengan paringi mati, gembul-gembul wong miskin-miskin. Masya Allah. Maka lo kaji Nabi gua wakil. Nek ulang benjenan, umatnya lah diwalik. Ya Allah, ulang ini jenengan paringi suki. Gembul wong suki-suki. Matek nggih sugih, nggih ta Pak. Diwale ta Pak kalih dongane kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ya Allahumma ati ni miskin dan wa amin ni miskin dan ya Allah, jaluhi wonten kangkan ati ni bersih. Kanjeng Nabi. Napa kula panjenengan boten saged saged kula panjenengan umat ing kanjeng Nabi. Didongakno ben kanjeng cuma nafsu kula ambek jenengan cedurung kuat, cedurung tata. Dengan alasan bagaimanapun, alibi bagaimanapun, kula ambek jenengan ini cedurung tata. Ya ono wong tata tapi mek titi. Nggih. Enten yang tata tapi yo mek titi. Kabeh niku mboten tata. Biasanya sedina nyekel duit 200.000, nyekel duit 100.000 itu semuanya gak duit. Gitu maksudnya. Gitu maksudnya. Satu duit plus apa pun. Maksudnya biasanya nyekel duit 200. Biasanya sedina 200. Suatu saat sampai Gusti Allah dilongi 100. Semuanya itu gak duit gitu. Padahal sih ono 100. Gitu maksudnya. Iya. Nah ini dilongi titik sampai semua. Mula wis tak jalana muga-muga bersuara kok kabeh lah. Lho, tapi nggo hadis mau kanjeng Nabi niku nau ngadeng nang ngarep swarga, badhe ketemu. Umumku saiki ngono ya ketemu ambek wifi an ta. Ngarep swarga. Tibae sing nggo jerone swarga niku ali-ali swarga niku mangaji. Wong apa nak mangan? Orang-orang miskin. Wong ahli swarga niku wong miskin kabeh. Si. Si. Si, ayo. Sampe lak kepengin suwi kabeh ta. Berarti gak ahli swarga sampe. Ayo. Jangan pikir lah. Kanjeng Nabi niku tau tengok-tengok lho ngarepe swarga manggen kok kanthi sira-sira salikin ya. Tunggu-tunggu di depan surga dan berkata kanjeng Nabi, oh ternyata ahli surga itu kebanyakan adalah orang-orang miskin. Kebanyakan, tapi ya ono wong sugih sing mlebu swarga ya. Tapi mau titik. Muga-muga kula mbek jenengan termasuk wong sugih atau wong miskin. Wani ra kira-kira. Nek kula sih donga ya suki ta ya bersyukur ngono. Jangan ngene ngono. Kalau mah lha. Terus Kanjeng Nabi niku tau tengok-tengok ngarepe neraka sampe lengen-lengen ngene. Ternyata kebanyakan yang masuk neraka adalah perempuan. Oh, macam-macam tadi siap-siap. Ini bagian gendine neraka ini. Mas, balik mana? Kanjeng Nabi niku mlebu swarga. Niki dilebokno Jibril nang langit nomor 1. Falama fataha mongko nalikane buka alamna dunia ing langit dunia faida rojulun mongko dumatan utawi rojul iku ko idun lunggu alayam ini ing atasi tengene rojul aswitatun utawi bantal walaya sarilan kiwone rojul
aswitan tunutawi bantal idana doro. Iya tak bantal tak artinya. Di mana apa itu? Idana doro nalikane ningali sinar rajul kibalaya mini ngadepit tengene nabi tengene rajul sohika mongkong buyu sopo rajul wahidana doro nalikane ningali kibalaya sari madep kiwone rajul baka mongkong nangis sopo rajul fakola mongkong ngendika sopo rajul marhaban selamat datang bin nabi sholih kelawan nabi asholih kang bagus wal ibni sholih lan anak lanang kang bagus bareng tutup langit sing nomor siji kanjeng nabi ketemu wong duk tangane ana bantale duk iwoy ana bantale ketika orang ini menghadap ke kanan orang ini tertawa. Tapi ketika orang ini menghadap ke kiri, orang ini menangis. Bareng ketemu kanjeng Nabi wong iki muni marhaban. Selamat datang wahai Nabi yang bagus dan putra yang bagus. Kultu moko matur sapa ingsun li Jibril marang Jibril. Man iku sapa ada utawi iki? Kala moko ngendika Siti Jibril, ada utawi iki ku Adamun Nabi Adam. Adamun Nabi Adam. Oh Nabi Muhammad takok aja nang Jibril, wong iku sapa si Jibril? Kok nek lono lenengen nangis nolenengen guyu noleng iwo kok nangis Jibril? Oh niku Nabi Adam. Nabi sinten? Adam. Wahadil aswai awadil aswi datu an yaminihi wa shimalihi nasamun banihi fa ahlul yamini minhum ahlul jannah wal aswi datu lati an shimali alun nar. Ternyata Nabi Adam nek noleh dengan iku guyu, ternyata sing sebelah kanan Nabi Adam niki umati Rasulullah sing mlebu swarga. Nek noleh sebelah ngiwo niki umat Rasulullah sing mlebu neraka. Maka mau nangis. Monggo kula panjenengan muka-muka termasuk umat Rasulullah sing golongan kanan nggih. Golongan kanan. Monggo nek kalau ngopo aja tangan ngiwo tangan tengen. Nek kek ngopo tangan tengen aja tangan ngiwo. Artinya tangan iki apik. Tengen tak ada nih, makanya tengen ini nek jorong pikiran, tengen ini gode roh, nek dukiwa ini gode hati. Mau apa kok hati gak diteket tengen kok tadi kiwa mengikuti Allah sebagai ngimbangi supaya si kiwa itu gak membutuh rokok kak kape. Saya ngerti mami nge hati ngundi saya yuk, bentar tak lagi ngundi, nek wajah itu hati ngundi dodok, lu gak tau hati enak, berundi kebuk-kebuk. Ya tua sampek sampean duduk hati kula kok. Ya, gatel hati. Arek-arek muni nek anak ben kamu ganti gak gatel hati. Kon ku gak terus sikil enak sikil jek digebuki. Kenapa Nabi Adam kon pas noleh nganan iki guyu noleh nyiwa kok nangis? Sebab ketika Nabi Adam menoleh ke kanan kelihatan umatnya Rasulullah yang masuk surga Isa. Wah ini pas noleh nang jamaatan Nurul Afkar. Wah, delok potongan nang Gus Suar kok kabeh gitu lho. Atau kan nggih? Nanti nang omah? Nggih. Nanti Suar kan nang kene koma. Nah. Noleh ngiwo. Nabi Adam nangis ketinggal umat Rasulullah mlebu neraka. Rokok ini pas dolek nelok nang sama Lea wala. Nangis dolek orang Natal ini. Kultu matur tutup putih ini kuang
Faiza nazaro an yamini dzohika wa iza nazaro kibla shimali waka hatta arja bila sama isania hingga ngancak budal sinten Jibril bimarang izun ila sama imarang langit asa diantikan kaping pindu pakola mongko ngendika sinten Jibril liho ziniha sama istanian iftah buka osiro fakola moko ucap sopo khosim lahuma fakola moko ucap lahuma rang Jibril sopo khosim wa penjaga sama istanian mislama kola sepadane ucapan mang al awal kang kawitan fafataha moko buka kola nanti kau sinten anasun fatakaro annahu wajata bisamawati adama wa idris wa musa wa isa wa ibrahim salawatullah alaihim bon cikna meluru tiba langit cikna meluru malaikat Jibril tok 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 assalamualaikum penjaga langit yang kedua bukakan pintu. Kak, jadinya buka langit dah. Nampol musuh umur mulia kahena. Langitnya banget. Buka, langitnya dibuka je nampol. Jadi ni, Pak Imam Anas, bahwasanya di langit dan di Nabi pernah bertemu Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Musa, Nabi Isa. Adam di langit pertama, Idris langit ke dua, Musa langit ke empat, Nabi Isa ketemu berjijik ketemu Nabi Adam, nomor kali ketemu Nabi Idris. Nabi Idris ini ngantau saat ini wonten langit yang nomor lu mumpu suar ke Nabi Idris kadang-kadang ke Nabi Idris ke mumpu suar gayo kadang-kadang kelompen. Makanya kalau saya ingin kelompenan, kepingin kalau Nabi Idris. Gara-gara kelompen Nabi Idris ini mengubus warga. Sampai lah sandal selok. Nge, gak bisa mengubus warga, orang bisa mengubus warga itu kelompen. Nge, gara-gara kelompen Nabi Idris diceritain gak betul? Nabi Idris ini makhluk yang paling ngalem dengan Gusti Allah. Tapi disayangi oleh Gusti Allah. Nabi Idris begini. Suatu ketika Nabi Idris ini boleh cerita tentang Gusti Allah. Idris nang swarga ku ngene-ngene enak rek, ngene iki ru swarga enak ngene iki. Akhire Nabi Idris matur nang Gusti Allah, Gusti, kula kepengin saged ningali surga. Dikei wiritan akhire. Di dunia oleh Gusti Allah wirit. Mbok wiritane opo? Ben nek atudune kula ben lakoni. Lapen lu kabel anak peninggalan. Bapak sampean gak tak tutunang kok doae. Wis akhire Nabi Idris wiritan. Wiritan wis pokoke ngono kuwi lah wiritan. Poso wirid, poso wirid. Akhire ro surga. Nabi Idris nangis kepengin mlebu surga. Kerungu nangis Nabi Idris malaikat karena air mudun. Cui, sekali cui ngono mudun. Ngarepe Nabi Idris. Nabi Nabi Idris, kengin nama Nabi Idris, aku malaikat, pulau kepanggil ke, ketinggal suara masya Allah malaikat, si api malaikat, pulau jenengan jamur itu, ngapura jenengan itu jenengan dari pecah kok, turunan suara kok, embutalah jenengan matur datang Gusti Allah waran malaikat, aku ki Idris kekasih deh, umbi, dibuka nomor ini, nomor ini, muka nanti, Gusti Allah. Niki makhluk panjenengan sing namanya Idris kepingin dumen teng swarga. Sopo malaikat niku Idris? Sopo malaikat Idris? Masa kok iya iku makhlukku sing paling ganteng tur paling ngalem. Iku sing tak sayangi jane. Anggere Nabi Idris ditekani mana mek karya ilmu blong. Nggih, aku asisi saking Gusti Allah Nabi Idris. Terus numpak nopo wis jenengan meneng jenengan perem. Nabi Idris perem, ora dijak nang swarga. Ping wis gak ketemu kok.
masuk swarga. Bareng ketemu surga, swarga. Nabi terus muni ngene. Insyaallah cek api ini malaikat kula mboten pengin masuk, mboten kantuk. Wong perjanjiane lho jenengan mari mlebu swarga, arep swarga terus mantuk. Oh, nggih sih. Nabi terus niku tau lha jinten wadah. Dadi rada pinter malaikat dibujuki. Ya apa carane aku iso mlebu swarga meneh. Nggih pun kula mudhun, mboten napa-napa. Mudhun tapi kelompoke dikarepno nang swarga. Mudhun nang. Lho, masyaallah malaikat kelompok kula omong makari nang ngono-ngono. Wernane napa sih nang bedes? Wis awakmu gak ngaran lu malaikat kok tak selumpit ngono. Akhirnya Nabi Idris matur dan Gusti Allah diizini cukup kelompen nang swarga budal maneh nang swarga mlebu swarga blek lawang ditutup malaikat pun Nabi Idris jenengan mantuk wis kadung aku gak kelem muleh aku nduk kene ae sampak saniki nduk langit temelur Nabi Idris mlebu swarga. Itu enaknya kalau dekat dengan Allah, malaikat pun tidak mampu mengalahkan manusia. Begitu. Napa kula njenengan mboten saged-saged. Nabi Idris nggih menungso, Nabi Muhammad nggih menungso. Yang membedakan kita hanya tingkat ketakwaan. Mun nek pengin mulya sing temenan eling-eling swarga iku nggone akeh-akeh sing mlebu swarga iku wong nek mlebu neraka akeh-akeh wong wedok enak ndi? Nang arek-arek tak takoni. Anak-anak santri macam di putih sama di umum bersuar kok kata enggak nih gelum miskin menang dan jadi ngundik ake-ake yang umum bersuar kayak uang miskin bes tapi gue lalu dulu mau ngomong-ngomong jangan akan ulang karena ini suki membusur kok enggak suki membusur kok sambung ini pemanasan benjing-benjing ngaji sih rasul. Walam isbit kaifa munaziluhum Allah alam bisawab al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.